Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim wa sadaq rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para sesepuh, para ustad, ustadah, tokoh masyarakat ingkang dipun muliakan Allah, panjenenganipun Bapak Kuwu, mendi Pak Kuwu nek ana sing lagi head dan sing luru banyu. Ya lagi bukan nyedot banyu ya wis. Panjenenganipun Bapak Kuwu sareng sedayanipun ingkang kula hormati hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng sahibul walimah keluarga besar Bapak almarhum Bapak Haji Wasman sareng Ibu Hajjah Wasri kang saniki dipun pangku dumateng Bapak Haji Ruskawi sareng Ibu Hajjah Casmi sekeluarga. Pertama-tama mangga sesarengan muji syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wong cimpret jagat semene ati sik pengikian ketemu karo Ibu Nining. Pada sehat kabeh, Pak? Ibu sehat. Alhamdulillah. Moga-moga sehat jasmani, sehat roh. Mudah-mudahan dalam rangka pertemuan kula lan panjenengan sami ing dalu puniki kaula sedaya selalu angsal maufirah lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Salawat kalian salam moga-moga mawon dipuncurahkan Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng keluarganipun, para sahabate, para pengikute, termasuk kula lan panjenengan sami. Matur nuwun dumateng sederet panitia kang sampun nyukani waktu dumateng kula kangge ngisi acara mauidhoh hasanah, baik sing awit Pak Ustadz sing dadi pembawa acara, ora kelalen, ora ketinggalan, tukang son, tukang syuting, wis kabeh bae lah. Mudah-mudahan para rawingan kula hormati napa ingkang badhe kula sampeaken mangke dados manfaat lan barokah awit dunia sampai tekang akhirat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, pada dalu puniki Bapak Haji Ruskawi sareng Ibu Hajjah Casmi sekeluarga sibuk ngawontenaken acara haul yaniku almarhum Bapak Haji Wasman sareng Ibu Hajjah Wasri sekeluarga sama karo soma lahir Sabtu KB ya Bapak Haji karo Mak Haji ya. Mugi-mugi mawon kelawan barokah saking pengawasan niki almarhum Bapak Haji Wasman sareng Ibu Hajjah Wasri niki diluasaken kuburanane, dijembaraken, dipadangaken luangane, dipangapura dosane, lan moga-moga dipun tempataken dening sisine Gusti Allah kang mulia mungguhe Gusti Allah. Amin ya rabbal. Para rawing kang kula hormati sederenge pengaosan dipun mulai, monggo sarang-sarang kirim hadiah Fatihah. Ngirimi hadiah Fatihah. Keberatan napa mboten? Iya, ya lamun keberatan ing Fatihah kaya tinggal ing dampun ya.
Monggo sarang-sarang maos Fatihah bi barokatil Fatihah ya Allah. Moga-moga waosan Fatihah kaula sedaya keparingan angsal pahala kang pahalane dipun sampeaken dumateng almarhum Bapak Haji Wasman sarang Ibu Hajah Wasri. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadini wa alaikum salam. Wala hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم مغو Astaghfirullahal Azim Inna Allaha La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Monggo La ilaha illallah Astaghfirullahal Azim Astaghfirullahal Azim Innallaha La ilaha illallah La ilaha illallah Bisa aja suwe-suwe bokatan serak Melas Kepokoga kula Wis ntoko ciloro wakaji Hadirin hadirat rahimakumullah Pangapunten bu Kirim donga kanggo wong tua Pak kirim Fatihah kanggo wong tua sing sedina pirang balen. Ah, ora lek ngirim. Ji. Dadi lek dikirim-kirim macan sama bapakku. Kirim bae, kadher maca Fatihah bae ku. Pokatane sing protes kita majibunyong beli bisa ila hadrotine ya wis jawaan bae. Gusti kula kuharapan maca Fatihah. Moga-moga angsal pahalane, angsal pahala, pahalane nyuwun disampaikan kanggo semak karo bapak. Tuli pragat usul bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahman pragat metakan walad dolin. Wis kaya konon bae ga insyaallah bakal diterima mangsa burung kenang Gusti Allah. Sebab pada dasarnya apa, Pak? Pangapunten ya. Kula ki kader ngirim wong tua ki mung sa Fatihah-Fatihah. Lamun je sedina sebengi beli ngirim-ngirim macan kaya sungguh terlalu. Ya iya, sungguh terlalu. Kurang apa sih wong tua ning kula? Emane wong tua ning anak karo anak ning wong tua. Jare kula mah beli mirip-mirip macan.
Wong tua emaning anak lah kaitungan, anak ni wong tua ngitung terus. Ya tabli. Wong tua emaning anak lah kaitungan, anak ni wong tua ngitung terus. Wong tua mau beli ketegel, kau kon muni cek cirak kikini, tapi kau ni bayar. Toli nagi, biar masa tegelak. Kulan mau wong tua ni anak ni wong tua, ya tak ang nagi esok sore. Mak jadi kak uji mak, turun bayar bayar. Ayo ya beli. Wis waya wong tua ni waya berobat. Ya mana jora aja anak pirang-pirang beli kita baik. Ayo, anak sing lo ngomong makonon. Ku masya Allah. Jadi ya ni mau beli kabe, mukul mu yake. Emane wong tua ning anak, karo anak ni wong tua, laka mirip-mirip acan. Wong tua emane ning anak laka hitungan, anak ni wong tua ngitung terus. Sampai tekang ning panganan, titen anak, bu. Wong tua mangan enak, kelingan anak, anak mangan enak, mang sakaling anak ni wong tua. Beli kerempak kebojaran, pak, kula dewek. Dina raya anak kula sining lirbo, yo beli balik. Malam lebaran kirim foto ning HP kan. Nyongan HP ini dibagiakan si je lagi liburanku. Ya Allah, apa postingane? Inilah makanan khas lebaran di pesantren. Ya Allah, pak, gambarnya aku jangan tahu barang emak. Karo gecok kencung bengi raya mangane tahu. Iya, pak. Suki kine kula ku dina raya ora. Harapan masa beli tegel teman kelingan bocah ning pondok beli balik. Mu bengi gambarane mangane karo tahu karo gecok kencung. Ya wis kan menang bae jare sing anune. Sejene ora miji masak beli ora sunok melas. Adniran ning pondok beli balik mau bengi lawe tahu. Kabrane kau bengin aku ngaji, pak. Balik ngaji, digamani berkat. Berbin, menang baik. Cerita. Ku wakaji esuk esukku, kulane turu, tas bayang subuh turu maning. Pak kaji neng alai, liwet, pak. Lawu ya wis, lengkap, mateng. Ya kadar kadang ngenget, besi berkat mau bengi kah? Jambo lu ditangi kena tangi jenok tangi, jadar permakat ngaji neng tenajar. Ai sun jam pira kini wis jam bolu dadi kula ke begitu tangi gage adus sembayang doha tas doha kubu niat erep dangdan cara pak aji nino kaje gerak dangdan ayu ayu apa si sun sarapan dikit I wis mateng apa wis oh ya enak payah ingan oh enak kan sih ngomong enak tem enak payah darani iya masya Allah, pak kula kitambah isine wong tangi turu kon sarapan dadi tak rangkul beyakane kaji lanang. Yang ya ah, sun putri Cina ne dau tangi. Masya Allah, ya kudu mengkono wong lanang mae maning wong wadon. Nah iya ora. Daluru kaya kenen ki sedunya masolia sing pada. Mumung siji, Bu. Masya Allah, begitu sarapan pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Bu, nembega arepan manjing ning gorokan tau lagi dikunya ning cangkem. Waya tekeleg pak. Seret beli kejagan-jagan brebelan. Cari pak kajine sirana ngapa nok. Wong mangan bari nangisku. Seret tak, jemulan gajah buru-buru. Ora sun. Si jenang apa nangisku? Kelingan senang sun. Ning pondok bu bengi lawe karo tahu bae karo gecok kencung. Ku wong tua mangan enak kelingan. Bareng kula buka jica asmi ngaji mendindora. Subuan kupas segala-gala. Bugorokan kilo grobae durung pernah kelingan semak dika. Mau bae mangan koci logro. Ya gona kelingan semak makan koci enak beli ngalami bo ilok di kamakat ning jati barang tolim baso kelingan wong tua oralah lamun kelingan anak yang handel pakai kelingan anak macam mangan yang mangan enak mi yang majengan kama jengan
cari wakajine iki jebong pada ngicipi koci masih angetan talak nabe ka suning plastik gue bocah angger gak bocah masa ngomong gak kudu kanggo bapak kanggo semak wis maning lamun majikanin dodol ka iki jebong ngecipi dodol nom kita masih tak buntel gak sun wakaji kanggo bocah arepan balik wakaji pun tensun permisi primen jebu anu sun kita marpan buntel segang go bocah iya table ku masya Allah wong tua mangan enak kelingan anak anak mangan enak kelingan wong tua mulane yuk kinkim ma bapak kula sampun boten wonten bapak kaji wis langka ayo monggo anak putune sing sering dikirimi Fatihah kun ku ngirimi anak putu ni wong sing wis langka ku entah sembahyang bismillahirrahmanirrahim ya Allah kular panfaca Fatihah moga-moga pahalanya kanggo bapak kaji kanggo makaji kan kono bisi semono gampangnya ku carane bakti kula karo wong sing wis langka pak kanggo apa sih kanggo pekeling pekelingnya apa oh iya kula urip ning alam dunya ya bakal kene gak pada bae nusul bapak kaji nusul makaji leres napa mboten kan wong urip ning alam dunya kan bertahap jare Pak Ustaz penanerangna wong urip ning alam dunya ku sing dieling-elingku ana telu endi sing dieling-eling setunggal kula ki asale sing endi sakine lagi ning endi kene garepan mendi bisa beli namun sampean badai sampean asale sing endi sakine lagi ning endi kone garepan mendi kula karo sampean asale sing lemah pokatane sing protes beli jebok kita mau beli sing lemah metune gak sing semboke kita iya laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin jare Gusti Allah manusa siraku tak dadekaken ku asale sing acine lemah kula ki asale sing acine lemah pak buktine kula nandur pelem ning lemah lemeng uwo mateng sing dahar kula bener kula nandur gedang ning lemah gedangnya mateng sing dahar nandur pari ning lemah dadi sega sing dahar nandur iwak ning ning banyu banyu ini nempel ning iwake digoreng sing dahar dadi kula karo sampean ki asale sing acine lemah. Kubu. Menusuk asale sing lemah kabeh. Sing ganteng ya sing lemah, sing blesak sing lemah. Mulane manusa iku duweni sifat lemah. Anakalane lemah karena saking ngasor, anakarane lemah karena saking lemah lembut. Kula asale sing lemah ya kudu lemah. Beli kena sombong. Kadar nyombongi apa sih? Bener. Nyombongi ganteng, nyombongi ayu, wis keliwat pantaran kula mah. Bengen lagi 20 tahun lagi ganteng-gantengnya lagi ayu-ayune. Barang sekin wis seket. Durung ari peot mah, Bu, masih kari separo. Luwian yang anak. Lamun jumur kula sawidak paling kari seprapat. 80 pragat. 100 uri pegaya keserang romentok dengkul teklok beyakan encok gigir dongkok watuk ngoklok mata kotok kuping ya nyombongi dunia lahir orang gak apa-apa mati wasalam kabeh kalingan jari ustad di kakak gedang lan peleng kulakang nandur mangkone dadi rebutan batur karang lan sawah umakang dur istri kang ayu dikawin ayo sirah
laki sing ganteng dijaluk karang sawah kula sing nanduri. Ya kono mae dadi warisan, Pak. Uma gedong kula sing bangun dadi warisan maning. Jabatan kula sing rintis dadi warisan maning. Lakine mati rabine dadi warisan maning. Ya bener. Rabine mati lakine. Yuh pun maning kang wis mati, durung mati be pada nusuk-nusuk rabi maning. Ada beli. Akeh. Pun jimpret go. Alhamdulillah berarti laris. Laris, menang bae bae dadi tumbangi. Wong wadon mbak wong lanang mbak wis kaya kono kok buat jadi sewoti malah lunga. Mana? Cemeran, cemetuk-matuk saja ini cembete baik. Ya beli balik-balik ingan. Iya tak beli. Tapi non menarpan mangkat ang. Hati-hati ya ang. Motoran ya ang ajak kebut-kebut ang. Toli ang, dika keluar pelelungan, sanggup duit, beli. Gua apa sih? Ang, bokata narangda. Rangda, wah butaman-butaman. Sayang rangda sot, rangda doyok. Itu li rangda nom. Tutu rangda denok, rangda doyok. Rangga kena tukang son. Wong kawin baka pengen sunnah nabi. Baka pengen sunnah nabi, luru asing doyok. Beli ngantel. Kanjeng Nabi umur 20 tahun perjaka ting-ting. Kawin karo Siti Khadijah umur 40 tahun rangda dua anak. Serok gelem tabli. Ya iya hari sugi japun mah. Ndak mau cerdas bak kene. Kini sih kena dimet turunane. Kanjeng Nabi umur 50. Kawin karo Siti Sauda umur 25. Gelem. Wis 25 iku anake anak sangat melarat pisan. Serong sunah nabi geger sunah nabi sunah rasul kawin bocah umur 17 ya kun maya salah kapra ya konon kubu tadi kula-kula kasih bisa tak sombong akan ya kasi lagi demenan kelingan zaman pengen malaka SMS kulangka anak nega surat yang cintaku padamu tak akan luntur walau sampai kapanpun. Gombal posi tidak akan luntur sampai kapanpun wong buktine nusuk-nusuk rabi maning wis pengalaman ki rombongan ki ayo ya ble pokoknya kita berdua sehidup semati ya boro-boro sehidup semati rabine durung mati bae pada nusuk-nusuk rabi maning iya ble beli nusuk-nusuk rabin yang luar negeri belak ini pada kawin mah wong kana wong kana ana ini kene sing rabin yang luar negeri anak nah didonga kena ya Allah Gusti moga-moga sing lagi ning luar negeri oli majikan sing saya amin rezekine sing pada barokah diparingi urip walasran selamat toli lanange sing pada sabar. Aja kaya wong kanak-kanak rabing luar negeri tuli lanangnya pada nempur baik sengitik ya oleh kiriman ki pak peragat kena ngudang-ngudang curut baik beli sadar-sadar anak wani pada kaya gayung gedenda siapa kena bapak yang ngurusi sawer baik ning Jepang pun masih mengkoro ning Belanda laka ning jimpret malangka ya bukat siji loro masih ana ya jamak terus saya nama 14:15 ku niku pak tadi balik maning ku laki yuk moga-moga dueni sifat andap asor lemah lembut kan koten lah kasih sing bisa disombongi ku niku kula karo sampean asale sing lemah sakine lagi ana ning endi ana ning dhuwur lemah kula kibun ning dhuwur lemah. Ya beli jebu ibu maning dhuwur panggung nganggrepe nempel ning lemah.
Jari lemah e manusia siroko jenak enak baik melakuning duwur kita, bener? Gawe umaning kita, jari lemah. Nananduraning kita, jari lemah. Ki lemah ki protes. Mung kita ma jari lemah beli apa apa, los ngentek ngentek kita gah. Los sarapan gegaweaning kita gah. Mung ya tulung kita maku jaluk bayaran. Apa bayarane jari lemah? Bayar relaka maning jari lemah tulung ambungan lemah sing sedina sewengi setitik keping telung puluh papat balen rongok nak kukang apa nek dudukon sengok-sengok ngambung lemah bu maksudek tak kongkon ngambung lemah ku sujud subhana rabbiyal a'la kula kini bu lemah ki protes bakal beli diambung-ambung kita marapan purik bakal beli diambung-ambung jari lemah kita marapan elik lemah meletak longsor kan karena gara-gara beli diambung-ambung karena lah kemesraan sih ayo purik nih kan ayo ya beli udan buah rewarwane pak bakal lemah wis lagi sengit orang garap jari lemahnya cepanyune banjiran. Jadi bencana alam ki sumbere ki pak sejati ini masing kula kenang kula ini arang-arang ngambung lemah jari lemah itu tulung ambungan kita manusia sedina sewengi sedidik keping telung puluh papat balen subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sedidik telung puluh papat balen ya kan sholat lima waktu duhur papat asar papat wolu maghrib telu pirakun 11 tole isa papat tadi pirakan no 15 subuhe loro 17 barang sujud ka loro-loro 17 ping loro 34 setitik ping 34 balen mulane bakal jagat kepengen aman jagat ya kepengen subur makmur jagat ya aja kaken bencana alam yuk diambung lemae. Yuk sujud maring Gusti. Gampang napa mboten? Gampang subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dadi bokat anak, wong jimpret khususnya anak putune Bapak Kaji Wasman, bokat sing masih durung gelem sujud diajak yuga cah pada sujud. Yuga wong pada salat mumpung durung disolati. Sebab lamun beli sujud-sujud aja sampai konene mantakan lemai purik mantakan lemai elik toli nandur sawah beli dadi nandur pari dikatan iya nandur pari mantak beli dadi mulah apa baik mantakan angel sebab kulane beli gelem ngambung lemah boten bokat anu wong kene sindrung pada sembayang kah jaken dijak juga wong sembayang. Ya, cuma si pratin. Ya, bukatan pratin karo sunnah padu wajib bayi limang balen. Kan cukup kuno telung puluh papat kali. Limang balen masih durung kiang ya uspadu pindo baik. Bukat pindo beli kiang ya seminggon. Minggon ora kiang ya bulanan. Wulanan ora kiang ya tahunan ora kiang. Nyambat walebek penyembayang. Tolik gajare kula masih mending gak sembayang ning gurine imam daripada disembayangin ning ngadepane imam. Ayo, aluk-alukan. Aluk ning gurine imam, taluk ning ngadepane imam. Wis, aluk aja ning gurine imam. Ari melu, bae jampe beli bisa ya sing penting ngarep sirep tangan sedak jampe bujare mau ngarep. Ning ngarep kadeg, melu ngadeg, ning ngarep jengking, melu jengking. Ning ngarep dodok, melu dodok. Enak. Bakal jadi arapan imam ide ya sudah bisa obat olah iya ora pak ora bisa arapan melayu-melayu menti kan makotan kono ku pak ku lagi sakin ki lagi ananing duwur lemah jari Gusti Allah gua apa sih ananing duwur lemah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wong jimpret khususnya anak butune Bapak Kaji Wasman urip ning alam dunia ku beli kanggo apa-apa tapi kanggo ibadah ning Gusti sebab pada dasare laka manusia sing kepengen blenak
kabeh manusia kepengen ilok sampean donga pengen sengsara. Mong ya, pernah durung donga kepengen larat? Taliga mong. Mong temenan. Ora enak ora apa wong melarat ku, Bu. Ora dusa dulur batur, mertua apa nyengiti. Nah, iya, ngutang kepada ngece, dua orang mertua apa nyengiti. Lo selamun sampean dua mantu loro si jine melarat, si jine sugi, sing dia man. Oh ya jelas nih mertua cerdas. Mertua cerdas. Mertu mantune jeloro si jine melarat, si jine sugi, sing dia man, sing sugi. Nah, sing melarat yang berprihatin sih. Pakam melarat ku prihatin jare kula mah, Pak. Ya kan nanti sengiti bae sih. Maka tinggal ning Taiwan, yo rabine ning Taiwan, lakine ning kene tahajud bae, ngaji bae. Bu temen, ana beli si kaya kono. Boro-boro. Kuno. Ora bine ning luar negeri lakine wirid bae, ngaji Quran bae, tahajud da donga. Yo barang balik pa duit wae ning grembol. Waduh, mertua durung kodang kelambian, ngudang mantune mang dermaga bari kutangan bae. Begitu parak, alhamdulillah nuk semua beli sia-sia tuh gak kena sire esok sore sobut sob ya modus dari zaman sakit jari bahasa Inggris aku sobut orang andel tuh gak kena sire esok sore mantu nening salaman arep ning penampungan binyangon-nyangoni acan pripin pripin wong kana insyaallah mudah-mudahan ning jimpret mboten wonten. Langka ning jimpret melangka. Ada tukang jamiahan kabeh, tukang ngaji kabeh. Niku atis, Bu. Atis beli, Pak. Hajang ngaji aja, Joshua yang ngajine ya. Tekan jam pira? Alhamdulillah. Masih kontek tekan jam 12 atau jam 1. Wis pokoke jam 1 kurang lah. Ya mbok kurang mbak kurang pira? Kurang loncat enak kang Yudi di tangga kayak kenen rombongan potongan suarga melulu kini sing rombongannya anu kini pemborong baka pemborong karena pengajian hadir anak organ ya biasa ngarak singa Depok iya sandiwara ini serombongan pemborong gini kenen lumayan tukang ngalap nyaur daripada ngalap met. Segala pemetan dumbangi, Bu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kabeh manusia kepengen enak. Kula bakal dedonga, lakamaning, Bu. Sing enak dongane donga sapu jagat. Sebab bakal donga sapu jagat ku aja maning ning jimpret. Aja maning ning langut, aja maning ning kene, takang Arab, takang go. Temenan. Kula muruki wong jamaah ki, Pak. Jare kulane wong bakat donga Allahumma angel ma wis kasun. Donga sapu jagat bae Rabbana atina. Kena jebo, kena usah ngelangel temen. Dadi ya wis tawaf ya Rabbana atina. Sa'i Rabbana atina. Lagi ziarah ning di ya Rabbana atina. Bu ning rodo ya Rabbana atina. Donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allah apa amin sebajare dikabae kah kadung di lagu. Ya Allah Gusti, moga-moga kaula sedaya keparingan kebaikan sing awit dunia sampai tekang a. Moga-moga selamat dunia, selamat a. Bahagia sing awit dunia sampai tekang. Moga-moga subur kelawan makmur. Pengen apa mboten? Lho ya sing akeh dongane. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzab. Benar, mung pangapunten anak putune Bapak Haji Wasman. Wong bakal pengen selamat dunia, selamat akhirat. Oli kebaikan sing awit dunia sampai tekan akhirat, subur kelawan makmur.
kudu bisa gelem nglakoni telung syarat. Gelem nglakoni telung syarat. Siap ta belik? Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasyita'i wassayif. Wong bakal pengen subur makmur syaratnya teluk. Siji fal ya'budu rabba hadzal bait ibadah sing wakal. Sanggup? Punten, tak juga leban tiki wakaji. Nah, punten, lagi bulan puasa pak, traweh tanggal siji ana wong pira tekang latar pada bagen tak juga bunyi ning sirada gede gangger. Alhamdulillah jare je kula bulan puasa ning Mekah sih pak, dados mboten ngertos, tapi kula takon. Begitu kula wangsul, iwong sun gini sun mungkari nembaris pertengahan puasa ku pak. Iya jebu je lagi pertama majid di kakusi akep ayah cek ini kunu sun tengah latar jadi kak ya saking nang bocah beli je wong tuane gak akep ayah mau akep ayah ya wis. Begitu likuran masih kempak beli patang baris kau jejeg gacan pengen subur karo makmur. Ning Mekah, ning Madinah pak, jamaah nonggoni wong adan. Maghrib jam 7 ning Rika pak, tapi kula dugi ning masjid jam 4. Paling terlate jam 5. Janji jitakannya jam 6, ya sebelum keduman genah. Jadi kula ngenteni wong adan, barang kula ning kene wong adan ngenteni kula. Temenan pak. Durung alami kula ngenteni wong adan. Sing jelas wong adan ngenteni kula. Biar ning ada adan pragat beli pada teka-teka. Ame tekang pujian bari sesapu wong adan. Ora teka-teka kula nek. Dah katega pengen subur karo makmur. Nah apa ni Mekah pada subur makmur? Jagate adem ayem, tentrem pak. Masya Allah. Lah wong kelaparan. Sebab ning rika kusing diutamakan ibadah perang kula beli utama kena ibadah los bu. Ibu sampean sinetron lagi rame-rame tulian abu ngadan Allahu Akbar Allahu Akbar nutu gena tipi tak sembayang dikit kagok durung iklan engko bakal wis iklan ta mlayu ning ngebak ta sing ngebak ya biasa ngaya-gaya ning TV maning kula kuno pak kula begitu iklan mulai Allah ya Allah tak pikir-pikir mata bakal kula sembayang ki malaikat sing putek. Arep beli buta kesingin di dengan nyata tele banti. Ayah iya orang. Jare malaikat ini nih siraku reang nyata tele banti. Nyong putak sih tenang. Turate maning sholat ku pa donga melulu kuno. Yari wong donga ku singan caora. Paingan ta kula kita pikir-pikir ku doa kula ku arang sing diterima nih Gusti Allah. Dasare makedra si malaikat laporane lebandi ngaminane. Bakal sing dongane beli apal, enak pak dirongokna. Ya Allah. Tadi kelingan wa kanji. Kula lagi toa. Ana jamaah kula ku wong tua, kanang cikedung katakon ame wa kanjine. Biang padong aku si ancap ayah dika. Bari nyerbet di Ka'bah. Ya Allah. Kita ku jenjalu ku aras ya Allah. Ya alhamdulillah dengan publik kelaran barang kula madong bismillahirrahmanirrahim la ya malaikat tengah minane lebanti ayo
Dati dongan ako lang karadongan ibong amam mo. Masih enak mong awam. Kan mabagin, ya Allah, huwag ako si baringan nas. Ya Allah, cikita kong jalong waras, ya Allah. Sawa, diyan kenang warang, ya Allah. Tapi na diterima, bu. Barang kula sing dongan ang rawal ba, ila kasing diterima. La ilaha illallah. Iya ka ng kaapalan ko pa. Mula na pangabuntan, ustad sing apalapal, dongan ako. Pagkalis-kalis naman gatad. Bukat ka niya ibunining, doon nga wala diterima-terima. Una mo nga ma-protes, tika mo. Bagito pas lagi mangkat Februari, doon mangkat singgin, sing buasa. Mangkat Februari kan palagi musim dingin. 18 derajat. Masya Allah, atis payah. Ariwa ka di Jager ba, hari kula kelaran. Ndak kula mabilin jaluk waras sih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya keder nih kan malaikate ko. Barang kun maya olo, jaluk waras ya olo, ya dibayi waras ningan. Iya tak boleh. Ayo monggo, dong aja gelis-gelis. Bagian bisa apal, dong aja nganca. Ku niku, nanti ini sejarah nih sholat ku. Ake dong a, mulai nih nganca, aja gelis-gelis. Allah Allah Akbar Subhanallah Alhamdulillah. La ilaha illallah. Amin ya bandi. Jare lekateku. Tangga kula mengarahi malaikat ke lekat sama je lekat keputakan ya bu je bakak dikasembayang ya sun menang keapalan sih setunggal ibadah sing wakal nomor kali ya alladhi antamahum min wong baka pengen subur makmur makaya sing solot aja pada males rokok nak kukang ibadah wakel makayane wakel pasti subur makmur mangsa burunga bener temenan ibadah be beli mola-mola yang el sugi iya ya bagen wani jarang bahasanya batuk wani menong-nong kenang sujud dunga wani ya Allah buka-buka kulaku gusti sawai 5 hektar gusti deposito ning bank 1 miliar gusti umay telu gedung kami gusti umama jaluk telu mung mobile 4 gusti motore 7 gusti deposito ning bank 1 miliar gusti gusti tangan kiting kenang dedonga tangan wani bokok jaran basane bokong wani kapalan kenang dodok kenang timpu kenang sirah masa sugi-sugi ya ari beli mola-mola mah ayo ya table ibadah wakal makayane idare cebu lamun makaya beli ibadah-ibadah dunya ne ora barokah dunya bakal beli barokah kubu bakal nempel ning awak dadi penyakit nempel ning anak naudzubillah anak ela kasing bener bakal dunya ora barokah kubu mangan bloli enak mau ora barokah sih masya Allah pangapunten ya hake wong sugi duit anak kela kasing gelem ning pesantren anak kela kasing gelem sembahyang anak kela kasing gelem ngaji anak kela kasing gelem sekolah ku memengkel bani wong tua arane dunya ora ba roka masya Allah dunya ini maju ora sepira tapi masya Allah anak kening pesantren KB anaknya pinter-pinter KB hidup-hidup KB nurut-nurut KB kun dunya barokah mulanya bakal luru dunya aja luru akehe tapi luru barokae bakal ake mapa durung tentu cukup tapi bakal barokah ya cukup ya ana luwiye koten uniku ya syaratnya mau ke ibadah wakal makayane wakal barang anu malesiku orang gelami ibadah pisan ndising sugi ye kaya kula be siraku sunca pada sembahyang gaca mau masinom keder jadi kabu ada harap sembahyang cek kita kukun aja pikiran gue makan sugi kini apa la ilaha illallah kunu arane wong sombong punten ya duwe gabah mung kari rong kandek panen masih suwe biang cek kone gadang mangane apa arane sombong beli kena kaya kononku mangan ya sega emangnya Gusti Allah yang larat apa Gusti Allah ku sugi, sugi mlegi. Nyuwuning Gusti Allah, Allahumma rizqna rizqan wasi'an bila ta'abin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Tadi apa maning tokane?
Ya kan donga dia donga pengen sugih, tapi pengen melarat sih. Iya, ya Allah, kula nyuwun keparingan rezeki dalane sing gampang, sing lancar, sing enakan kono bisi. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Ya Allah, kula nyuwun dicukupi segala kebutuhan ya Allah. Lho kan, Bu, tinggal nyuwun, tinggal njaluk. Jadi Gusti Allah doa. Monggo, ibadah sing wekel, makaya sing wekel. Terakhir. Wa amanahum min khauf. Nomor telune, jaga persatuan lan kesatuan. Dadi bapak-bapak kaji, sampean ngawontenaken acara mangkene iki, ngumpulaken sepanak putune bapak kaji wasjan. Hai wasman, bapak ibu kaji wasri, dikumpulakan kabeh ambil kenal ku sira tunggal putu, sira tunggal buyut, sira ponakan, sira anu ponakan maning, sira alo, kan kono dikumpulakan kabeh niki menjaga persatuan lan kesatuan. Pangapunten kelingan apa lagi zaman perang anak tunggal putu pada gulet kun kubli kenal begitu waya sidang sira anaknya apa siapa anaknya si anu cih bucan di bucak kun sira anaknya siapa la ilaha illallah kedreng hukumanane pak kinponakan ku asalnya belum dikenalaken ida di wonten acara nama ketan kicaya kini bapak kaji jaga persatuan lan kesatuan sing pada akur karo batur dua batur tablek anak pira batur ya. Iku lah ngomong papat batur kok. Siji batur sekasur laki rabi. Aja pada jeng bentrok baik, tukaran baik, ngurusak kenapa sih? Ya karuan wong tukar paduku karo somaku ana wajare. Sebab buat teke kan beli pada, ya ta beli. Oh, ora pada wong laki rabi. Wasman, Warsi, Wasri. Lahir mah pada Sabtu nih, watak masa pada ala menurip kayak gini. Mangsa masa pada ah. Orang-orang pada pemanin bapak kaji terus kawi karo ibu kaji Jasmi Senin karo Selasa aduh wataknya aduh nyongsing pada dinane bayi lahir yang anggar beli pada makanya sing pasti setiap rumah tangga punten sayang sing nom-nom. Setiap rumah tangga pasti anak getrike, pasti anak tukarane. Lamun ana wong ngomong beli jentem pantam mau beli lok tukaran, bohong. Wong tukarku kabeh gak pernah, mung carane beda-beda. Ana sing bakal tukaran, wah ning gegerakan jagat. Udah-udah gon kayak Tom Jerry kah? Anak, kudu anak. Bakal diomongi Caca pada tukaran bae Ca. Ata teh jebu kita mah jodoh tukar. Dia ngomong anak jodoh tukar, waya beduk tempilingan, waya sar kami yang boncengan. Kapi asem kula sing larui ku. Iya kula sing delengakan masih mengkel. Iku bocah loran wis lagi pada boncengan. La ilaha illallah. Si rayaca, hari kita ini masih dugal masih mengkel. Iya yang dudunang apa-apa nih ora sing lanange krik jakonon. Si wadone cemerak. La ilaha illallah paingan turu barang sun kiri karo cemerak. Dadi kula ki bakal jilok kan larui bakana wong lanang ngarani rabine kirik. Sama enak sun sirahku rabi kirik ku aja. Yang karak kirik dikekepi angger. Ya berarti kan ngekepi kirik kuno. Iya ora. Masya Allah, Bu. Un alasan aku jodoh tukar waya beduk tempilingan waya asar maket puncengan tukar esa bendina jodohnya dawa biar na'udzubillah gak aja anak sing bakat tukaran lana sing medidil waduh dia melayu waduh dia mau beli balik wis tolik anak sing bakat tukaran waduh sing dremel biar ngumet biar kasih litang ayam kah beli mari sing lanang mau raya orang beli kumblak utem bay menang banyak ah ditinggal turu pisan anak pada karo kula bakal nyewet ngomong baik pak kaji aku tinggal turu pisan sesuai ini megerget tak cibit segit padahal mau nyewet menang baik itu lidi ladeni
Ai, jadi wis pragat. Ya wis. Ya wis les mana-mangan buat kempong. Ai, wis. Hana sing bakat tukaran kaya bayang karo kelir. Klias-klius. Wajar, Pak. Iya, seminggu beli wabu-wabu. Turune bareng. Beli ngomong-ngomong, anak sing kaya kon ku anak mbun ning jimpret ana beli. Wajar, sing penting jagen jaluk pangak pura hiji batur sekasur. Ane maning batur sep dapur kakang karo adi. Durya pasti pada tukaran, sing pasti rebutan warisan. Ayo, ya boleh. Rebutan warisan. Mulane jare Kanjeng Nabi pangapunten, wong tua warisan ning anak sing paling utama yaiku adalah ilmu pendidikan. Nah, senang mondok ini ngendi, los? Senok mondok ini ngendi, kak? Senang sekolah ini ngendi? Senok sekolah ini ngendi? Mangsa pada tukaran nak, pak? Tapi lah monceng sirah kasawa ini ngiri kana. Sirang gir kana. Maksa baik, kadar kurang semeter. Kini penyonyon. Sintaran ni beli adil, sintaran ni pilih kasih. Enak baik jalan di rumah sakit kita jadi singewoki. Kita sing urusi. Iya kun, dakate gak pada. Ceng sirai umai, sejondol. Masih anak ku pasing bentrok ku. Kun macam kuno kacanya ku model zaman sakin. Kita macam zaman kuna. Masih wadanan, masih tukaran. Tapi lamun dipai bekal ilmu pendidikan, insya Allah lah kau tukaran rebutan warisan. Anak tahu tukaran enak mesir sama sekolah aliyah, kita mah SMK. Ora, pak. Enak mesir sama mondok ning Lirboyo, kita mah ning Tanggir beli malama. Boten ku. Tadi pangapunten sinten mawon, yuk anake kulalan panjenengan sami, Bu, saniki kan sekolah wis mulai manjing. Tutu gena sing pragat SMP ne ya na SMA, SMK, aliyah telah kena ning pesantren. Bekal e kula karo sampean. Bekal apa sih? Tutu bekal ning akhirat, bekal ning dunya sampai tekang akhirat. Subhanallah. Enak wong dhe anak pinter bener ku enak. Ora mengkelakan wong tua, malah dongakna ning wong tua. Ki jaminan sing Kanjeng Nabi sapa-sapa sing nafakai anak bakal dinafakai kenang Gusti Allah. Mulane ibu, aja bae lok ngomong. Aduh biang, jaja sekolah maning, aja ning pondok maning. Lah kabiayane, punten Pak, aja bae ngomong mengkonon. Jaminan sing Kanjeng Nabi li sapa sing nafakai anak bakal dinafakai kenang Gusti Allah. Dari siapa-siapa sing anaknya ning pesantren, wong tuane rezekine lancar mang sawurunga. Nenan, iya, ngandel serok beli wis, ngandel beli ya kun. Ku tolia jalok donga pengen melarat. Mana bayaran? Melarat kenang sirah bae, ya kau melarat bu. Aja kaya konon. Kula gawis biasa nih gal bulan mimi. Uwung yatra iya ya nang sumpah ya kirim kok ya nang mben apa sih jemimi nih durung ana duit mong pak kula ngomong laka duit anak musuh beliki yang ATM padahal maya kan durung ana duit nyawun yang Gusti Allah Allahumma kfina bihalalika an haramiku aghnina bifadlika aman siwak ya Allah kula nyawun dicukupi segala kebutuhan ya Allah biidnillah Gusti Allah ngupai rezeki alhamdulillah. Yuk nyuwun maring Gusti Allah niku ana maning batur se mau ke apa kena sekasur sedapur sesumur tangga lor tangga kidul tangga wetan tangga kulon dharma dharmi wasta iya kadma wartono warma warmi bobo karo siapa bobo karo cebon. Iya, Nanang. Ya, wis Nanang karo Nining. Wis aja tahata kali Nanang, Nining kudu bisa. Nunung, Neneng. Papan mau ke Bobo karo Jebot. Bobo karo Jebot itu berarti tangga siapa kono? Sepanggul. Ana maning batur selembur. Bakal batur selembur siapa, Bon?
Pakai batur se lembur kubod duduk macan kalau renggeh duduk tu sedesa, sekecamatan, sa Indonesia, sa dunia, arene batur selembur, batur selembur macan kalau renggeh, kuclak kuno. Insya Allah subur karo makmur. Nah mau kula ka asale sing lemah, sakin lagi ananing dhuwur lemah, cilik gede, tua, sosene mak, bakal wis mati apa kono? Dianjingaken ning jero lemah, bapak kaji makaji wis ananing jero lemah. Bu, ya Allah Gusti, wong mati beli weru enom, beli weru tua, beli weru sugi, beli weru narat, beli weru waras, beli weru dhuwur waras, beli weru sehat. Ya padahal bae kono yang beli weru waras, beli weru sakit. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh manusia bakal ngicipi mati. Ya kun mah mati nih, sing tua dikit ya mangga, ader kula mah masih rada nom. Sing nom dikit ya les bot, ader kula mah masih rada tua. Tadi primen gini bot. Sing tua dikit atau sing nom dikit? Pod aja pribin. Wiwitan kelapa, uwohe beli pada. Kembang alias manggar, bluluk, cengkir. Tuli apa kan? Peluk je. Peluk maya pelem bod kalisan. Cengkir, klumuden, dugan, dugan wareg, kelapa cikal, kelapa kiring. Singgelis murah gendi. Kadang mah kembang, prarak, baji keluron, ake. Bluluk, pucat setahun, limang tahun, mati, ake. Cengkir, limang tahun, sepuluh tahun, mati, pirang-pirang. Klumuden, sepira jebot dia. Baka klumuden kubot, dia golongan sepuluh, lima las, mati, ake. Dugan, lah. Pakai dugaan aku lagi sedep-sedep ya aku bon lima don jemput banyak liwat bakat dugaan aku bangsa lima lah selawe lagi sedep-sedep ya dugaan warang yakin ki bobo jebon gitu ini dugaan warang gitu bon. Iya kelapa cikal aku lembak kelapa cikal oke ini mau biasanya mah jarang bakal kelapa cikal murang. Disegrok. Oh konon ya. Iya ya wis kapa jare bae lah. Sing paling aneh ku pasing paling blendak kerapak kriring beli murang-murang. Lamun manusa mah wis ngisi nguyu ning dhuwur amben beli mati-mati. Kin sing paling naas ki. Wis ukuran gawe dosane ning anak bae. Masya Allah. Wong tua mah iya, barino sok nika pak, iya bocah yang nguyuh, dusun senok pinter temen, nguyuh pinter temen. Iya bo, kok sih dicokot lamuk kemana, pakai hati-hati. Bareng wong tua nih wis doyok, ah ya dalak nang petarangan kan nang guri. Iya, kulaki iya petak pikir-pikir iya. Lagi wong tua urip blilok tekirim jangan ayam, blilok tekirim sate di kawakaji. Mendak wong tua dadak sekolah tuku wedus wani gede payah. Ayo. Uripe wong tua blilok dikirim sate barang waya mendak wong tua tuku wedus. Lagi warase semak blilok ngirim jangan ayam. Begitu wong tua lagi lara wis sanget, Pak. Nembeng ngirim jangan ayam sekane wani pulen. Ngirim wong tua apa? Anak lima tak giring kabeh. Ayo tekankan andun mayoran. Da wong lara mau radoyan ora apa? Iya. Masya Allah. Kuniku. Tadiku pak. Kunku. Buya. Kira wis mati membukapan-bukapan. Sing penting ya Allah Gusti. Moga-moga kaulah sedaya keparingan panjang umur. Serana kanggo ibad. Dah. Rezekine sing kathah ya Allah, sing cukup, sing halal, sing barokah ya Allah. Kalaupun mati ya Allah, moga-moga kelawan khusnul khotimah. Siap?
Siji aja wani tinggal sem cil. Sira mabut kaya wong yaya kecil bae. Cil, cil. Ya wis bagian bae. Cil. Barang jagat kipa lagi kami diding. Waya subuh sing adan wong itu ompong pisan. Enggak berakbar sanggup pun tangi boro-boro tangi silimut norot bega getek padal maning wising adanya kaya konon pujian pisang amana ya Pak jagat lagi atis kayak kenen bod tulung bod aja be wong tua sing adan melas sing ay sing nol ari sira enom ta tua bod satu ya adan gak bod dari wong tua ma ari wong enom adan adan masih ngelik siji aja wani tinggal sem loro sing pada solot ngaji kur Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Pangapunten lagi bulan puasa, ana beli wong jimpret sing khatame ping 5. Nangka? Sing ping 3 khatam sepisan. Beli khatam-khatam macan. Dadi ora khatam-khatam macan. Kula alhamdulillah unggal arep turu ga khatam be maca kul huping 3 pokok. Kepoko ku tad maca kul huping 3 jare ustaz de sikana arep turu maca kul hu telung ambalan ganjarane maca Quran sehataman ya wis kul hu be ping 3 khataman. Sukini khatam mani. Masya Allah. Khatam bae ini mah. Ya kulhu. Ya ora bisa si jebu. Wakil ning anak. Nang nok ayo pada ngaji. Nang nok ayo pada ning pesantren. Ambil anaknya pada bisa ngaji. Anaknya sampean ngaji Quran. Duduk sampean ya duduk kulane. Bo. Anaknya kula anaknya sampean ngaji Quran. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Patang pulewu malaikat jalukakan pangapura ning dosane wong tuane kabeh. Amin ya rabbal. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Bisa nggih oleh bisa. Ayo buat ibu nining sing awali sampean sing akhiri. Allahumma ihdina siratal mustaqim صراط الأنبياء والمرسلين صراط الأنبياء والمرسلين untung-untung teman bidarmi ning pengajian untung-untung teman biwasti teman anak biwasti ini kan ning pengajian samono wakaji sugi yo ning pengajian
dakat wa kaji sibuk yoning pengajian salli wa salim daiman salli wa salim daiman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man sungguh bagja teman wong jimpret ning pengajian aduh seneng teman wong jimpret iya ningat wakaji sibuk kebae iya ning pengajian wakaji semono repot yoning pengak eman eman teman wong suge kok ini anak sing tukaran kebalik-balik untung untung teman mangkat mak gelem sem nah lakasih nyewot dibangkin mah untung untung temen bikad mi gelem nyewot beli kadmi ini ya untung untung temen mangwas tak gelem iya dengan untung untung temen biwasti gelem samono wakaji sibuk ora tinggal sem samono wakaji repot ora tinggal sem Allahumma ihdina siratal mus Allahumma ihdina siratal mus siratal anbiya wal mur siratal anbiya hadirin hadirat rahimakumullah monggo diterusakan maning sedidik maning kepengen husnul khotimah nomor telune pada luru panganan sing halal cebot pokatar pengarak sing adepok nginunge sing halal-halal baik sing halal-halal baik bot bangsane gepeng sesedulur kau sing aja dinungi gabot warak naning bobo. Iya, ajang luru nginung sing ngene kepeng sesedulur ka, kepeng otet kawe topi miring asoka brandy CM bir whisky anggur. Jaman sakin maje wakaji arane ku wakyu. Tua karo ciu. Luru minuman sing halal. Iya. Turan jare kula mah pangapunten bod punten. Minuman sing haram karo sing halal larang dek. Larang sing haram. Bir pira? Biang seket. Sebotolku enak beli kunukang. Beli nak. Tapi wani tukune ya. Tinggiling. Alasan raisu harga jujur. RO larang ya mungkin karena sayang ngari semene mau beli larang beli apa barang banyu mah semene telunge bu kakek nginum banyu putih justru sehat
perbanyak minum air putih. Cari dokternya kak, sehat. Rongo kena bakal aran bangsa ne wakyu. Ora sehat ora pak, kena. Kenapa kenapa minuman itu haram? Cari kan orang ya. Karena karena merusak pikiran. Rongo kena, bod rongo kena, bar kenang batu resira. Singarane bangsane minuman keras ki bakal dinung otak dadine kaya wong stres. Sembayang. Ya kena, laku baik kan. Ora jeger ora apa. Tadi bakal wis manjine usus ki jare je. Ususnya ki kone kenang panas, nang panas tipis. Toli kenang liver, toli lemah jantung, toli emut. Mantakan gelis emut. Mbuari nang emut deh, habis bakal penyakitan. Tapi bakal makan ini esok-esok, dinung banyu putih, sehat. Luruh panganan sing, halal. Ya halal dalannya halal wujudnya lah konon. Halal wujudnya pirang-pirang, halal anune dalane ya pirang-pirang. Tulis sing bangsane, anu sing haram bangsane dalane kah? Kaya dene judi, rongo kena pun. Singarane tukang main, calon melarat. Ya ta beli? Bakal wis entok-entok, mentik gini. Kiriman oleh jam tangan, oleh HP ne rabine sing Taiwan, sing Singapura, tuku singka, gajah kena. Beruan dikaku kang, pengalaman kayak makin. Jare rabine makin kiji a, jekini tuku 4.5 juta. Bakal wis mabok ning main, rega 4.5 juta, tolong gaje. Pira je bos. Jaluk 4.500 baik, telung dina tak tebus. Pak, ini kan 500. Telung dina, patang dina, limang dina, wisoli 6 dina ketemu bos, jeprimen HP ki. Kedrora. Ah, iya bener, wis tambah nama ning bae gaji. Pira je bos, 2 juta maning. Mutuman kok jebus robani wani acan. Sing tukang dagangnya kan pinter ora. Mang segelem nak bayar 2.5 juta. Ora gaji ora wani. Dadi 1 juta maning. Oh, rego je bos kader HP saya kenan. 500 maning je bos. Primen gini. Saya gaje. Ku coba tanggung. Tuku 4.5 juta didol 1 juta. Dadi tukang main mantakan calon lah melarat. Iya ora kana. Judi menjanjikan kemenangan. Menang. Pasang maning, bokat bayi menang maning. Kalah, pasang maning, bokat bayi menang. Koten, niku. Monggo, lur panganan sing halal, papat, aja pada sombong. Insyaallah, kulalan panjenengan sami keparingan husnul khotimah. Amin, ya rabbal. Ya Allah, gusti kulanyu sagat gesang istiqamah. Ya Allah gusti kula nyun sagat benjang pajah husnul khatimah. Salatullah salamullah. Ala Yasin ya Allah gusti kula nyun rizki agung lan barokah kangge ibadah sedekah.
Sagad ziarah Mekah Madinah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng Bapak Haji Ruskawi sareng Ibu Hajah Casmi sekeluarga, lan umume dumateng keluarga besar Bapak Haji Wasman sareng Ibu Hajah Wasri panak putune seputu buyute kunungka. Meniki pangaosan saking kula-kula cekapaken sementen mawon. Mugi-mugi mawon wonten manfaat lan wonten barokah kangge kawula sedaya sing awit dunia sampai tekan akhirat. Insyaallah lan mudah-mudahan kapan-kapan saged kepanggih malih pangapunten sing donga sinten, Bang Ustaz. Sakantenan mawon mboten apa-apa, Pak. Pangapunten nggih. Monggo sareng-sareng maos Fatihah sing ikhlas, sing ridho bi barokatil Fatihah ya Allah. Muga-muga kawula sedaya keparingan panjang umur sarana kanggo ibadah, rezekine sing kathah, sing cukup, sing halal, sing barokah, lan kalaupun mati mudah-mudahan kelawan husnul khotimah. Bi du'ail fuqara'il mu'minina al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعدنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.